Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. La nabiyya wa la rasulah ba'dah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Alhamdulillah, bersyukur kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing enjing punika kita tasih dipun paringi kesehatan, keselamatan, paringi nikmat wekdal saged melaksanakan sholat subuh kanthi kahanan sehat walafiat. Mugi-mugi nikmat yang Allah berikan ini senantiasa kita syukuri dengan terus memaksimalkan ibadah kita, karena bentuk kesyukuran itu adalah bagaimana kita memaksimalkan segala nikmat yang Allah berikan. Salawat salam mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau menjadi suri tauladan kita, yang kita terus mengikuti jejak langkah beliau, kita jadikan beliau sebagai tauladan dan senantiasa kita harapkan syafaatnya min hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah salat subuh ingkang kula hormati, semoga pengawasan ing anjing menika sesarengan kita juga kanthi hidayah Fatihah kagem mu'alliful hadzal kitab. Mugi-mugi kita sami asal barokahipun. Ridha illah wa li syafaati rasulillah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadrati mu'alliful hadzal kitab. Syai'un lillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah ingkang kawula hormati, pembahasan ingkang saderengipun punika sampun kita kaji, kita bahas masalah salat sunnah Aid nggih, salat sunnah Aid inggih menika Idul Fitri maupun Idul Adha. Insyaallah sampun kita bahas. Wonten ing kesempatan enjing punika kita badhe belajar, badhe membahas masih kaitan dengan salat sunnah, yaitu salat sunnah kusuf ya, kusuf maupun salat sunnah khusuf. Wonten kalih nggih. Yang pertama salat kusuf, yang kedua salat khusuf. Nah, ini salat gerhana, salat gerhana. Lha kusuf pakai kaf niku nggih. Kusuf niku gerhana srengenge, tek khusuf pakai kha terus ini ageng niku gerhana rembulan. Niki salah satu salat yang sangat dianjurkan. Meskipun hukumipun atus salat Id nggih. Sunnah muakkad nggih. Hukumipun salat gerhana, baik gerhana matahari maupun gerhana rembulan, kusuf maupun khusuf. Ini kawula wasaken. Faslun ay hada faslun, utawi iki iku ana pasal sewiji. Salatul kusufi utawi salat gerhana li syamsi kadue srengenge, wa salatul khusufi lan salat gerhana lil qamari kadue rembulan, kulun utawi saben-saben minhuma
Ulun utawi saben-saben suwiji minhuma sangking karone nggih punika salat kusuf kaliyan salat khusuf iku sunnatun sunnah muakkadatun kang den kukuaken. Lah niki penjelasan terkait hukumipun salat gerhana. Dadosipun salat gerhana baik gerhana matahari maupun gerhana rembulan niku hukumipun sunnah muakkad nggih, sunnah muakkad. Sunnah yang sangat ditekankan. Dadosipun menawi kita manggi gerhana baik gerhana matahari maupun gerhana rembulan sempatkan untuk sholat 2 rakaat, dua rakaat mangke jumlah itu niku. Saged piyambak utawi berjamaah. Fa in fatat moko lamun pot. Pot niku maksudipun lewat ya. Hadi sholah lewat waktu nih maksudipun. Hadi sholah apa hadi sholah iki sholat gerhana. Lam tuqdo mongko ora den qodoi apa sholat. Ailam yusra tegese ora den tandangi apa qodouha ngodoni sholat. Tegesipun sholat gerhana niku menawi wekdalipun sampun telas boten wonten istilah ngodoni. Jadi hukumipun sunah muakkad terus boten wonten apa niku mengqodoi sholat gerhana niku boten wonten. Wekdalipun telas berarti nggih kesunahan menjalankan sholat gerhana niku nggih sampun telas ngoten nggih wekdalipun. Jadi terus boten wah aku mau kok ora melu sholat gerhana tak qodoni sholat gerhanane mboten wonten niku istilah niku. Benten kalian sholat fardu niku menawi tertinggal maka wajib untuk mengqodhonya niku. Terus kemudian wa yusolli lan salat sapa wong likusufi syamsi krana gerhana srengenge wa khusufil qamari lan gerhana rembulan rakaataini kelawan 2 rakaat. Nah niki penjelasanipun kaitan kalih jumlah rakaatipun. Jadi salat gerhana niku jumlahnya 2 rakaat, 2 rakaat. Yuharrimu khalih takbir ihram, khalih takbiratul ihram nggih. Biniyatis sholatil kusufi kelawan niat salat gerhana srengenge. Summa ba'dal iftitahi mongko nuli sakwise maca donga iftitah wa ta'awudhi lan ta'awud yaqra'ul fatihata maca ing Fatihah. Wa yarfa'u lan ruku' sapa wong summa yarfa'u mongko nuli jejekna sapa wong raksahu ing sirai wong minar ruku'i saking ruku'. Summa yaqtadilu mongko nuli iktidal sapa wong summa yaqra'u mongko nuli maca sapa wong al-Fatihata ing Fatihah saniyan kapindo. Summa yarfa'u mongko nuli rukuk sapa wong saniyan kelawan kapindo akhafa kelawan luweh dikit nggih minal ladzi qablahu tinimbang saking kang sadurunge. Summa ya'tadilu mongko nuli iktidal sapa wong saniyan kelawan kapindo. Summa yasjudu mongko nuli sujud sapa wong as-sajdataini ing sujud loro bitumakninaten kelawan tumakninah fi kulli ing dalem sekabehane summa yusolli mongko nuli salat sapa wong rakaatan kelawan rakaat sanian kang kapindo. Bikiyama ini kelawan ngadeg loro wa qiraataini lan kelawan maca Fatihah loro wa ruku'aini lan rukuk loro wa iktidalaini lan iktidal loro wa sujudaina lan sujud loro wa hadza utawi iki wa hadza makna utawi iki kang kasebut wa hadza makna qaulihi utawi ikilah kang den sebut iku makna qaulihi maknane dawuh musannaf. Nah niki napa kula waosaken maksud niki praktek
pelaksanaipun. Lah niki untuk pelaksanaan salat gerhana niki ragi benten nggih kalih salat-salat yang lain. Nah, lewat penjelasan niki wau ingkang sampun kula waos niku wau dadosipun ngeten, cara pelaksanaan salat gerhana niku ternyata ada ada dua rukuk dalam satu rakaat. Nah, prakteknya ngeten. Ini kan nggih teori ini pun nggih. Jadi niku dipun sebataken nggih. Pertama yuharrimu nggih. Takbiratul ihram. Nggih kata salat biasanipun niku nggih. Takbir Allahu Akbar. Jadi berdiri tegak kemudian takbiratul ihram. Kemudian biniyatis salatul kusuf. Yang mana saat takbiratul ihram niku niat melaksanakan salat gerhana. Ya, niku misalnya gerhana matahari, berarti mungkin usolli solatil kusufi gitu nggih. Jadi dia niat salat gerhana matahari kusuf nggih niku. Kemudian nek menawi gerhana rembulan nggih khusuf pakai kha niku nggih. Kemudian sampunipun niat niku maca iftitah. Atas biasanipun iftitah niku kabiro walhamdulillahi katsira ila akhir niku. Kemudian wa ta'awudi, kemudian membaca ta'awud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim niku. Kemudian baru membaca Fatihah. Nggih. Fatihah dipun lanjutaken disunahkan juga maos surat nggih, surat. Lah surat ini pun niku mengke surat ingkang disunahkan yang panjang. Yang panjang. Nggih. Yang panjang. Kemudian setelah niku wayarka'u, kemudian rukuk. Oke, kemudian rukuk. Kemudian summa yarfa'u ra'sahu. Setelah rukuk niku kemudian mengangkat kepalanya. Mengangkat kepala niki sebenarnya pun bukan iktidal, tapi kembali berdiri. Kembali berdiri niki kados iktidal, tapi niki sanes iktidal sebagaimana salat kemudian nanti sujud mboten. Tapi iktidal untuk berdiri, nggih, diri dari rukuk ya. Kemudian nanti membaca surat Fatihah kembali. Jadi sak sampunipun rukuk niku mboten kemudian iktidal nggih. Iktidal mboten terus kemudian sujud mboten. Tapi membaca Fatihah malih. Fatihah malih kemudian nanti membaca surat malih. Nah, pun rukuk niku wonten kalih. Nggih. Di rukuk kalih. Lah nanti surat di rukuk di antara niku berdiri yang dua tadi itu surat yang pertama dan yang kedua itu lebih panjang yang pertama. Jadi misalnya mungkin surat yang dibaca yang pertama niku Al-Waqiah misalnya, Al-Waqiah kan panjang ya. Mungkin rakaat surat yang kedua niku Al-Qari'ah. Dan dianjurkan ayat-ayat atau surat-surat yang kaitannya dengan kiamat. Napa kok ngoten? Karena peristiwa gerhana niku salah satu peristiwa alam yang kemudian kita diperintahkan untuk mengingat hari kiamat. Ngoten. Jadi salah satu tanda hari kiamat niku kan mengke saderengipun tondo yang terakhir niku terbitnya matahari dari barat niku beberapa hari sebelumnya niku rasanya niku petang. Baru kemudian muncullah gerhana dari matahari dari barat niku. Dan niku seolah-olah ketika kita menyaksikan gerhana niku kan kita akan teringat peristiwa kiamat. Makanya kemudian diperintahkan, disunahkan untuk sholat gerhana. Gitu. Jadi menghadirkan dalam diri kita niki apa kisah kiamat ya seolah-olah ngoten nggih. Dan niku leres. Jadi waktu Kanjeng Nabi niku melaksanakan sholat gerhana niku Allah menyaksikan memberikan informasi ke Nabi terkait dengan fenomena apa niku kejadian wonten surga dan neraka. Jadi waktu yang mbak ini pun sholat
gerhana niku Nabi menyaksikan kejadian wonten neraka. Jadi neraka kan nggih tempatnya orang mendapatkan siksa nggih. Ugi kejadian wonten surga gitu nggih. Dan itu mengingatkan bilih ya memang kiamat itu nyata, suatu saat pasti akan terjadi. Maka dari itu kita senantiasa mengingatnya untuk menghadirkan ketakutan, kemudian kita ingat kepada Allah. Dan itu pun secara pelaksanaan sholat gerhana niku dilakukan 2 kali rukuk dalam 1 rakaat. Dalam 1 rakaat niku wonten 2 kali rukuk. Iki 2 kali sujud mungkin ya. Ya, sujud kan di kados biasa salat niku nggih wonten kali kan nggih. Nah, niku wau wonten ing waosan surat yang pertama nggih niku yang dibaca suratnya panjang. Yang kedua lebih pendek. Tapi nggih tetep ningali jamaahnya, nek menawi ditindakaken berjamaah. Jamaahe wonten sing suwuh nggih ya aja dawa-dawa kan ya. Asane utawa ya jamaahe lenggah nggih mboten napa-napa. Jadi iktidal, jadi setelah kemudian rukuk, kemudian iktidal. Summa yaqra'u al-Fatihata, kemudian membaca Fatihah yang kedua di 1 rakaat itu nggih. Sanian. Jadi membaca Fatihah yang kedua. Kemudian summa yarka'u mongko nuli rukuk sanian kang pindho. Kemudian rukuk lagi yang kedua, akhafa minal ladzi qablahu, yang mana rukuk kedua ini lebih pendek daripada rukuk yang pertama. Jadi suratnya nggih ngoten. Jadi yang pertama surat yang dibaca niku lebih panjang dari yang kedua, begitu juga rukuknya. Rukuk yang pertama niku lagi panjang daripada rukuk yang kedua. Lah ukurane untuk salah satu penjelasan niku rukuknya niku menyamai rukuk yang pertama niku durasi panjangnya niku menyamai ketika kita membaca surat Al-Baqarah ayat 1 ngantos 100. Niku wonten penjelasan ngoten. Berarti panjang. Jadi maca tasbih niku panjang nggih. Di rukuk yang pertama. Lah rukuk yang kedua durasinipun niku sami kalian kita mau surat Al-Baqarah mulai surat pertama ngantos surat yang ke-80. Niku wonten salah satu penjelasan. Itu pun nggih tetap panjang tapi lebih panjang yang pertama. Dibaca subhanallah subhanallah subhanallah. Saged subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar saged. Memang dangu nggih untuk rukuknya niku. Nggih. Ini nggih. Jadi wonten 2 kali rukuk. Kemudian sumaya tadilu, kemudian iktidal, berarti iktidal sanian, iktidal yang kedua, baru kemudian sumayas judu, kemudian baru kemudian sujud. Sujud as-sajdata ini yaitu dua sujud, sebagaimana kita sholat biasa niku. Bitumak ninaten kelawan tumak ninah fikulin ing dalam sekabehane. Jadi setiap gerakan niku wonten tumak ninahnya. Kemudian summa yusolli mongko nulis salat semawang rakaatan kelawan rakaat sanian kang pindho. Kemudian setelah 2 kali sujud, kemudian ada kesunahan duduk istirahat. Jadi setelah sujud yang kedua niku ada kesunahan mboten langsung berdiri, tapi lenggah sekedap niku namanya duduk istirahat nggih. Sebentar kemudian baru berdiri. Itu nggih. Kemudian setelah berdiri wa qira'ata ini kemudian membaca bacaan yang sebagaimana yang pertama tadi, mulai Fatihahnya kemudian suratnya gitu. Wa ruku'a ini dan juga rukuk yang 2 sebagaimana rakaat yang pertama tadi, wa iktidal ini dan juga iktidal 2 sebagaimana rakaat yang pertama. Wa sujuda ini kemudian sujud 2
sebagaimana rakaat yang pertama. Wa hadza makna biqouli fi kulli rakaatin. Dan ini adalah maksud dari dawuhipun pengarang kitab punika. Kemudian kawula wasaken lanjutipun fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat minhuma saking rong rakaat qiyamani ngadeg loro ya. Yutilu kang andhawaaken al qiraata kang andhawaaken sapa wong al qiraata ing wacane fihima ing dalem ngadeg karone kama kaya barang sayati kang bakal teka apa ma. Wa fi kulli rakaatin lan ing dalem saben-saben rakaat ruku'ani rong rakaat yutilu kang andhawaaken at-tasbih ka ing tasbih fihima ing dalem rakaat ruku'ani duna sujudi ora andhawaaken sujud. Nah, ternyata untuk sujudnya, wekdal sujud niku mboten didhawakaken sujude. Benten kalian rukuke. Nek rukuke wau kan dangu kan nggih. Maca tasbih kan panjang. Lah nek sujud niku mboten. Sujude nggih biasa kemawon. Sementing wonten tumak ninah. Nggih kados kita salat nika nggih maos tasbih kaping 3 misale ngoten. Jadi mboten panjang. Sing panjang niku wekdal rukukipun. Fala yutawiluhu mongko ora andhawaaken sapa wong ing sujud wa hadza utawi iki iku wa hadza ahadu wajhaini utawi iki iku ora andhawaaken nggih salah swijine sujud karone wau lakinna sahika tetapine kang sahih annahu ing setuhune wong yatuluhu iku andhawaaken ing sujud nggih nahwa ruku'in ing sepadane rukuk alladzi kang qablahu ing sadurunge sujud. Oh ngeten. Berarti kalaupun wekdal sujud niku kok dipun panjangaken niku nggih mboten napa-napa. Jadi wonten penjelasan lanjutipun ternyata ketika memanjangkan tasbih mau tasbih wekdal sujud niku mboten napa-napa. Jadi memang ada yang kemudian berpendapat tidak sepanjang rukuk, tapi misalnya kok wekdal sujud niku nggih panjang atus panjangnya rukuk niku nggih mboten napa-napa ngoten nggih. Iki mboten masalah. Jadi memperbanyak membaca tasbih itu nggih. Wekdal rukuk maupun wekdal sujud. Wa yakhutubu lan khutbah sapa al imamu imam ba'dahuma sakwise salat niku wau 2 rakaat wau nggih. Ai ba'da salatul kusufi ba'dahuma sakwise salat kalih wau ai ba'da salatul kusufi wa khusufi. Maksudipun baik setelah salat gerhana rembulan maupun gerhana matahari niku wonten kesunahan khutbah. Niku ndak ditindakaken kanthi berjamaah gitu nggih. Jadi wonten khutbahipun ngoten nggih. Khutbata ini kelawan khutbah loro nggih. Ka khutbatil jum'ati kaya khutbah lorone salat Jumat. Fi arkani ing dalem pira-pira rukun wa syuruti lan pira-pira syarat wa khisu niku semakna kalih niku napa niku berwasiat gitu nggih. Anas sapa imam annasa ing menungso fi khutbataini ing dalam khutbah karone ala taubati ing atase taubat minal dunubi saking dosa wa ala fi'lil khairi lan ing atase nglakoni kebagusan minas sedaqatin saking sedekah wa itqil lan merdekaaken wa nabi dadik lan sepadane mengkono-mengkono sedekah. Nah niki jika sholat gerhana baik matahari maupun rembulan niku ditindakaken kanthi berjamaah maka disunnahkan juga ada khutbah itu nggih, ada khutbah. Jadi sebagaimana sholat Id nggih. Terus nindakaken sholat rumiyin baru kemudian wonten khutbah.
benten kalian salat Jumat. Jumat kan khutbah riyin kemudian baru salat. Lah wonten salat gerhana niku kados salat Id nindakaken salat rumiyin baru kemudian mengke wonten khutbah gitu nggih. Nah, untuk napa niku rukun dan syaratnya, syarat dari khutbah salat gerhana niki sama persis kalian rukun kalian syaratipun salat Jumat ngoten nggih. Nggih, dadi nggih wonten wasiat niku nggih wasiat takwa ngoten nggih. Dadi mriki nggih ngoten ketika si khatib niki menyampaikan khutbah maka khatib apa untuk mengingatkan nggih kepada jamaah untuk bertaubat itu nggih. Jadi wau nggih. Jadi peristiwa gerhana niku kan bagian dari fenomena alam yang kemudian mengingatkan kita akan peristiwa kiamat. Nah, nek pun kelingan kiamat niku kan ya kedune keling tobat nggih. Kelingan dosa kemudian kita bertobat. Lah niku yang disampaikan khatib saat menyampaikan khutbah di salat gerhana niku. Yang pertama nggih kados salat Jumat niku wonten napa niku wasiat takwa, sholawat, baca Quran ngoten niku. Lah salah satu tema atau isi dari khutbah niku yaitu tentang taubat nggih, taubat. Jadi muatan ceramahnya niku mungkin terkait dengan pentingnya taubat. Taubat saking napa minad dzunubi saking dosa. Selain mengingatkan tentang tobat, ugi ala fi'lil khair untuk memperbanyak kebaikan. Nah, rupini pun minas sodakoten saking sodakoh. Jadi diingatkan untuk memperbanyak sodakoh. Jadi sak sampunipun mengke sholat id niku nggih kedah memperbanyak sodakoh. Kok sholat id napa? Sholat gerhana nggih untuk memperbanyak sodakoh. Makanya mungkin tidak sakit nggih nika biasanipun nggih ditindakaken kanthi berjamaah wonten pembagian napa niku puluran nggih kotak ngoten nggih minum napa niku bagian dari napa niku mewujudkan sunnahnya untuk memperbanyak sedekah. Dan tidak hanya niku nggih. Nggih sak sampunipun niku pokoke terus memperbanyak sedekah. Karena niku bagian dari amal kebaikan gitu nggih. Wa itkin niki maknanipun memerdekakan budak. Nek rumiyin kan wonten istilah perbudakan niku nggih. Maka salah satu amal yang pahalanya besar niku memerdekakan budak. Jadi dari niku wonten tiyang niku diperlakukan sebagaimana hewan nggih. Diperbudak niku kan kados hewan nggih. Dia sepenuhnya itu milik tuannya itu nggih. Jadi dijual belikan. Rumiyin niku ngoten, tiyang niku menjadi barang komoditas, dijual belikan dipurih napa nggih tenagane. Tenagane. Riyen ngoten niku nggih. Lah dan itu ada saat Islam pun juga sudah hadir. Jadi saat Islam niku sampun hadir, kebiasaan jual beli budak niku tasih wonten. Maka kemudian Islam mengajarkan untuk memerdekakan. Jadi semenjak kemudian Islam ini hadir, lambat laun perbudakan itu dihapus. Maka salah satu amal kebaikan itu memerdekakan budak. Atau Sayyidina Umar niku nggih. Niku kan hobi ini pun memerdekakan budak. Salah satu budak yang dimerdekakan adalah Bilal kan nggih. Jadi Bilal yang saat menika mendapatkan siksaan karena keimanannya nggih. Disiksa ditindih kalian waktu di tengah terik matahari sampai kemudian hampir meninggal, nggih. Sampai kemudian dia tidak tergoyangkan keimanannya. Dia nyampaikan ketuannya itu nggih. Ahad ngoten niku maknanipun dia mengakui kalau Allah itu satu, sehingga kemudian sahabat Abu Bakar menemui kejadian itu, baru kemudian beliau memerdekakan. Dan itu salah satu amal ingkang pahalanya besar. Gimana kok memerdekakan budak. Lah saat niki nggih mboten wonten. Saat niki nggih mungkin saged digantos lainnya. Nyaurne utange kanca. Niku mungkin salah satu kebaikan nggih. Banyak lah nggih intine kebaikan-kebaikan niku. Saniki yang jelas perbudakan boten wonten. Tapi perilaku tiyang
memperbudak tiang niku tasih wonten nggih. Jadi kan ada atau mungkin sebenarnya dia itu pembantu tapi diperlakukan sebagai budak. Niku kan nggih wonten. Sing wonten kisah teng luar negeri niku nek nasibe elek niku kedah wis kados koyo budak senjange wontenan nggih. Makane nggih niku menungsa niku nggih wonten niku. Kadang nggih kados hewan. Niku nggih. Jadi wasiat khatib saat berkhutbah niku adalah muatannya adalah taubat nggih. Mengingatkan pentingnya taubat nggih. Taubat dari segala dosa yang telah dilakukan gitu nggih. Karena memang tanda-tanda kiamat niku kan banyak orang yang kemudian sudah terbiasa dengan dosa gitu nggih. Jadi dosa niku wis di hal yang dilakukan setiap hari nggih, dienteng nih ngoten nggih. Makanya ini wow, peristiwa gerhana niku menjadi pengingat kemudian kesempatan untuk bertaubat gitu nggih. Memperbanyak kebaikan iku wau. Wa yusirru lan ngliriaken sapa wong bikiraati kelawan wacane fi kusufi syamsi ing dalem salat gerhana srengenge. Wa yajharu lan nyerokaken sapa wong utawi banteraken sapa wong bikiraati kelawan wacane fi khusufil qamari ing dalem salat gerhana rembulan. Dan ini ternyata praktekipun menawi niku salat gerhana matahari waosan suratipun niku diwaos kanthi sirri, kanthi lirih, nggih kanthi lirih. Dadosanipun boten dijaharaken kados salat Id utawi salat Id salat Jumat. Salat Jumat niku kan walaupun siang kan dibanteraken. Berarti niki kados salat fardu ingkang siang, zuhur, asar niku kan boten jahar tapi sir kan ya, siri. Jadi salat gerhana matahari niku ditindakaken waosanipun surat niku kanthi sirri, kanthi lirih, kanthi lirih. Kok mungkin wonten sing banter, ya mungkin itu pendapat lain. Tapi nek wonten kitab niki disebutaken bilih waosanipun ketika salat gerhana matahari niku kanthi sirri, kanthi pelan. Berarti nggih ngadeg banget. Dan niku mungkin konteksnya salat piyambakan nggih. Nek salat jamaah mungkin boleh mawon kanthi napa niku jahar gitu nggih, kanthi jahar gitu nggih. Nggih. Jadi nek piyambakan niku otomatis sirri, lah nek jamaah niku kanthi jahar. Sampun nindakaken dengan salat gerhana matahari. Banter napa lirih? Banter to nggih? Lah nggih. Berarti tetep parang kemawon menawi niku ditindakaken kanthi berjamaah waosan suratipun walaupun siang gerhana matahari niku boleh jahar. Tapi nek piyambakan nggih sirri gitu nggih. Benten kalian salat gerhana komar. Nek gerhana komar niku ditindakaken kanthi jahar. Jadi walaupun piyambakan boleh membaca surat nggih, Fatihah maupun suratnya nanti dibaca kalian jahar niku boleh. Nek gerhana rembulan gitu, rembulan. Wa tafutulan pot utawi napa niku telas kesempatan untuk menjalankan sholat gerhana. Sholatul kusufi samsi apa sholatul kusufi samsi sholat gerhana srengenge bil ingjilai kelawan saben-saben pulih lil mukasifi kedue kang krowak niku maksudnya napa niku kan nek gerhana matahari niku kan matahari tertutup kan nggih. Nggih. Jadi ketika matahari tertutup, mulai tertutup sekedhik kan berarti kan matahari ini niku kados krowak ngoten nggih. Lah niku mulai wekdal pelaksanaipun salat gerhana. Ngantos napa niku nggih mungkin nanti napa niku setelah tertutup nggih, setelah matahari tertutup niku baru kemudian ditindakaken salat gerhana. Ngantos mungkin terus linganu apa niku mulai mboten utuh lagi tertutupnya, baru niku kemudian habislah waktu untuk menjalankan sholat gerhana.
wa bi gurubiha lan saben surupe samsi kasifatan khalih krowa wa tafutu lan pot apa salatu kusufil qamari salat gerhana rembulan bil injilai kelawan pulih wa tulu isam ilan metune srengenge la bitulu il fajri ora kelawan metune fajar wala bi gurubi lan ora pot saben lan ora saben surupe khosifan rembulan falatafutu mongko ora pot apa as-salatu salat. Ini terkait wekdal nggih intinipun. Jadi wekdalipun salat gerhana niku nggih wekdal ketika gerhana niku terjadi. Sampai kemudian nanti gerhana niku pun mulai telas gitu. Baik gerhana rembulan maupun gerhana matahari gitu nggih. Dan ini salah satu kejadian yang yang biasanya pun dipahami yang ini kan nek gerhana mboten pareng ningali yang tinggi. Mulai mari uko. Dan itu salah satu pemahaman yang tidak benar. Jadi tidak ngoten. Jadi ketika ada gerhana itu malah kita saksikan. Itu fenomena alam yang kita disuruh menyaksikan. Niku mboten napa-napa jenengan tingali. Sing malah bahaya niku ketika malah srengenge meletekan. Dan jenengan sulap kan malah nggih. Nek pada gerhana niku malah justru kan malah redup kan matahari. Nggih, matahari. Niku justru malah ditingali kemawon. Ngerti oh ini fenomena alam. Gitu nggih. Jadi itu pemahaman yang asal-asalan niku nggih. Misalnya aja ningali srengenge nek wekdal gerhana kok moto-moto mboten bener niku. Justru yang mengakibatkan mungkin sakit mata itu justru ketika matahari yang tengah-tengah niku kalau jenengan maksa ningali niku. Niku malah bahaya. Nek wekdal gerhana niku justru kita saksikan dan kemudian kita mengingat tentang dosa-dosa dan kemudian menjalankan sholat itu dan tidak usah menunggu diperintah jamaah nggih piyambakan mboten napa-napa. Jadi udah sholat gerhana niku serasa gupuh malah bingung mboten tapi kemudian nggih segera kemawon nindakaken sholat gerhana baik gerhana rembulan maupun gerhana matahari. Itu hukumipun sunnah muakkad, sunnah yang sangat ditekankan. Insyaallah mekaten para jamaah ingkang kawula hormati terkait dengan salat gerhana baik gerhana rembulan maupun gerhana matahari. Nah, niki saya kira nggih penting nggih. Ya nek saged kita nindakaken niku menawi kepanggihan gerhana rembulan maupun gerhana matahari. Nggih niki tambahan kemawon napa kok salat niki kemudian dijelaskan begitu gamblang nggih. Karena salat niku adalah pertama nggih amalan ingkang rumiyin dihisab. Kemudian orang sering lupa terkait bagaimana hukum meninggalkan salat. Niki sering lupa niki. Jadi tiyang niku kadang ngarani dosa gedhe iki napa to? Zina masalah ngoten kan nggih. Wani kalih tiyang sepuh. Lali meninggalkan sholat itu ternyata juga dosa besar. Jadi meninggalkan sholat itu dosa gede. Makanya ini ngantos hati-hati. Jadi ojo ngrameni sholat. Jadi buatan terus Allah ninggalnya pisan nek. Itu dosa gede ngoten nggih. Niku memang sengaja untuk meninggalkan. Benten nek meninggalkan krana keturun. Nggih krana lalen niku benten. Mungkin terus diqadhi talipun sampun telas. Tapi nek sengaja meninggalkan salat niku hukumipun dosa ya, termasuk dosa besar. Dan ini yang lupa oleh orang kemudian meremehkan salat niku. Makanya penting kawitan kali salat niku untuk dijaga. Untamanipun salat fardu niku wau. Lah nek salat sunnah niku kan ditambahan kemawon untuk melengkapi salat. Kemudian sholat sunnah itu juga bertingkat-tingkat Bapak Ibu. Sholat yang sangat dianjurkan setelah sholat fardu ini kan sholat rawatib nih, sunnah qobliyah itu. Lah wekdal Ramadan iki kula niki mutaken agem kula piyambak ugi panjenengan. Jadi kan kadang kita niku
malah boten nindakaken ba'diyah isya nggih. Lenggah kemawon baru kemudian derek tarawih. Padahal kesunahannya itu lebih lebih salat ba'diyah daripada tarawih gitu loh. Makanya ya derek nindakaken mawon salat ba'da isya itu baru kemudian derek tarawih. Dan ini tingkatannya wonten. Jadi tarawih derek ba'diyah lenggah kemawon. Dan ini memang benar sunnah. Cuma sunnahnya itu sunnah yang sangat besar pahalanya gitu deh. Makanya sesakit mungkin daripada kita namun tengok-tengok kan ya. Kalau ngenteni imamnya ya nderek lawan salat sunnah ba'diyah nisa. Baru kemudian kita nderek salat tarawih. Dan iki kalau imutaken nggih, karena iki sampun menjelang tarawih nggih. Terus tidak sakit tetap salat sunnah ba'diyah nisa piyambak-piyambak kemudian baru kemudian nderek sesarengan salat tarawih. Karena luweh agung pahalanya jika dibandingkan dengan tarawihnya. Nggih, insyaallah mekaten Bapak Ibu ingkang kula hormati, nggih mugi-mugi pengawasan ing enjing punika wonten manfaat ugi barokahipun. Kula menawi wonten ing penjelasan kirang memuaskan nggih saged kita lanjut wonten ing pertemuan mendatang. Kita akhiri pertemuan kita ing enjing punika kanthi doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Malik ya Qudus. Ya salam mu'minul muhaimminul azizul jabbarul mutakabbirul khaliqul musawwirul ghaffar. الرزاق الفتاح العليم افتح قلوبنا يا الله بالقرآن العظيم نصر من الله فتح قريب بشر المؤمنين اللهم يا الله اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتوحدت على نصرة شريعتك فواسك اللهم رابطتها وأدمدها واهدي سبلها واملها بنورك الذي لا يخلو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك والجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمد على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kirang langkung nyuwun ngapunten akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.